Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Elsa Dwiaryanto saking kelas kalih welas 3 nomor absen 12. Ten mriki kula badhe stand up komedi basa Jawa irah-irahane tukang hemat tingkat rakyat. Sugeng mirsani. Aku iki tipe wong sing hemat. Hemat tingkat ngeri. Hemat sing nganti duitku sengit nek metu dompet. Soale saiki kabeh serba larang. Mie ayam wis kaya gadget. Saben taun mesti update regane. Es teh 5.000 wae iku mung es wae. Teh kapan-kapan nyusul. Aku arep bayar, dompetku wis geter. Mbok yo dipikir sik, tenan po arep metu. Dompetku wae wis kaya pacar sing loro ati. Ben didemek wae wis sensitif. Aku tahu belanja ning Indomaret. Tak hitung pas 20.000. Pas nang kasir, Mbak, niki sampun. Totalnya 22.500 ya, Mbak. Aku, wis Mbak, iki tak tinggal wae. Aku tak lunga goleki sing 2.500. Aku yo tahu, apen-apen telepon rek. Assalamualaikum, Ibu Menteri Keuangan, jenengan saged ngirim dana darurat. Sing ngangkat malah ibuku. Wis Dok, ra usah jajan ngirit. Aku nek jajan bakso ora langsung tak pangan baksoe. Tak simpen sik, kuwae tak entekno. Tujuane cetha. Ngarep-ngarep baksoe nambah koyo gabus kena banyu. Soale bakso nek kena banyu panas kan dadi ngembang. Yen aku mangan ayam geprek, aku sing level 1. Soale nek kepedesen malah nambah tuku es teh. Malah tuku nambah es teh maneh. Aku yo nek dijak koncoku metu ngopi, koncoku pesen kopi latte, kopi susu, jus jeruk. Aku mau pesen banyu putih anget ae, Mbak. Mbak ngomong, "Gratis ya?" Ya iki Mbak sing tak goleki sing gratis-gratis ae. Kan aku tipene wong hemat. Tukang hemat ngomong, duit sithik penting. Duit sithik dadi akeh luwih penting. Tapi kenyataane duit sithik ya tetep sithik. Tapi malah ilang isine. Soalnya gak tuku jajan ae. Aku saben wulan mesti nabung receh. Sak toples iku nek wis kebak tak buka isine koin sing ora iso digawe tuku apa-apa. Paling iso ya mentok bayar parkir. Ibuku luwih pro soal hemat. Hemat kabeh dipateni kaya lampu bale dipateni, kipas dipateni, TV dipateni, kulkas wae lho dipateni. Apa iki sing jenenge kebutuhan primer? Sing iso gawe
bertahan urip. Aku lagi nugas, ibuku lewat. Iku pun aku lagi nugas peteng-petengan. Gak ketok apa-apa. Ibuku lewat karo ngomong ini. Saiki kudu ngirit listrik. Kabel lampu dipateni. Aku terus jawab, "Lah aku iki anak apa, Bu? Apa anak power bank sing dicas pas dibutuhno, selebihe mati?" Terus ibuku wis apa nek aku senengane ngomel. "Bu, kenapa ya saiki kok kabeh-kabeh larang?" Ibuku jawab, "Mangkane sekolah sing pinter, sing bener ben iso dadi wong sugih." Terus aku jawab ngene, "Aku ket SD ya wis pinter, belajar ngirit, ora tau jajan. Nek jajan mek titik sangone mek 5.000 sebiye ditabungke, tapi saiki kok ora sugih-sugih. Kapan yo sugih rek? Kapan yo?" Dadi rek, nek delok aku ngirit, berarti iku bukannya aku medit, tapi iku strategine wong bertahan urip. Soale ben duwite awet sampai tanggal 1 meneh. Walaupun aku gelek ngersulo, sakdurunge tak tutup, aku ana pantun rek. Mangan sego karo iwak lele. Tutup piring nganggo tutup wajan. Ngirit kuwi tetep gawe-gawe, sing penting urip tetep nyaman. Tuku martabak rasa keju. Mangan bareng wong siji-siji. Matur suwun wis padha nguyu. Muga wae guyune ora mung saiki. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.